Rahayu, Rahayu, Rahayu Sagung Dumati. Amit pasang palimantapi, ilo-ilo tinebihno saking tulasari. Tinebihno saking siku dendaning Sang Hyang Maha Kawasa. Nuwun kula nuwun. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan. Kalian pagelaran Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya. Ingkang mijil saking Desa Tempuran, Kecamatan Blora Kota, Kabupaten Blora Mustika. Ingkang dipun pangarsani dening Bapak Pandi saha kabiyantu Ibu Yesika. Perwakaning pagelaran arupi tari budaya Srimpi ingkang sampun dipunayati seniman seniwati saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya. Binarung ungling gongso Kiai Gajah Seta saha pangrawit Mustika Laras ingkang dipun gulwendah dening Ki Santo Widodo. Ugi pangliing Surawati Ibu Satun. Mugi-mugi saged damel renaning penggalih hadika. Sayaning para lenggah kakung miwah putri ingkang satu humanggihing suka Basuki wonten ing dalu menika keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Mustika Budaya badhe metik setunggaling cariyos minangkani pamundhutipun Bapak ingkang hamengku gati. Dalu menika mundhut lapan. Geger Kadipaten Trenggalek kanthi asesirah suminten edan. Atekan sepisan nggambaraken wonten ing Mbadekan Ponorogo Warok Singokobra dipun asta dening Bapak Eko Poranto. Warok Suramenggala dipun ayahi dening Bapak Bantu. Warok Gunaseca dipun sarirani dening Bapak Kabul Budiono. Warok Surabangsat dipun asta dening Rokomas Semit Wibisana. Atekan candhaipun gambaraken wonten ing Kadipaten Trenggalek. Adipati Dibya Mengalih
dipunasta dening Bapak Amin Wijaya. Pate Debyanegara katidaken dening Bapak Sukarsan. Garwa Prameswari dipunayati dening Nikenayu Sundari. Raden Subroto dipunasta dening Bagus Haryanto. Subroto Tiron utawi palsu dalu menika dipun sanggul dening Bagus Jamin. Adegan candhaipun nggambaraken wonten ing Desa Siman. Nyai Gunaseca dipunayati dening Ibu Dianti. Suminten pinangka dalenging cariyos wonten ing dalu mriku dipunayati dening Nikenayu Ramini. Gambaraken wonten ing Desa Ngampak. Nyai Suromenggala katidaken dening Ibu Murtini. Cempluk Warsyah katidaken dening Nikenayu Yayu Wulandari. Surakendo dipun sarirani dening Raka Masbati. Nyai Surabangsat katidaken dening Ibu Wati. Wonten ing madyaning pagelaran Ketoprak Mustika Budaya kanthi lampahan Suminten Edan panjenengan kalipur pelawak saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budaya. Cak Jarot, Cak Buntung, Cak Kemot karamekaken ban kita tomblok. Sayaning para lenggah kakung miwah putri mekaten rancaing dedabukan ing dalu menika. Monggo sami dipun pirsani kados pundi babaripun cariyos sejarah Kadipaten Trenggalek asesirah Suminten Edan. Mekaring budaya saged amimbuhi kuncaraning bangsa. Sapa miwiti culika wahyuning bakal sirna. Nuwun kula nuwun. Love
Maksudku, Wenggolo, Suro bangsa, Gonmu lakit, wis patut, abdi ketuang ganing warok ing badekan. Coba rungokke sing kanthi bermat, tonto kecuali jalan sok kepokan. Oh, tua, long bengi kepungkur. Aku nampa sabaning Bathara Katon. Marang sapa warok badekan. Wat ngangkat nyandeli Bathara Katon ruyung bang. Rising menang dadi tetunggaling warok saindenging cakra. Oh, kados ngaten. Nggih. Kula kepengin ngangkat ruyung bangku. Saku. Nggih, kula saku. Bangsa kula saku. Kula kowe saku. Saku kula. Iki kalau banti anti ompiake gelang saran. Ayo kowe dhisik sak bangsa.
Bang keparingin Bathara Katong ratu ning warok ana saindenging jagat Ponorogo. Kabeh warok mbadekan sing kowe betul. Mung Suramanggala iki sing patut nampa Suramanggala. Aku salah. Sinesenan murid badekan kowe dadi tuwa-tuwane warok saindenging jagat. Sura bangsat yo sura gento lihat kalungguan iki aja mapan ning badekan. Kowe tak wenehi bumi ning isoring Gunung Pegat. Gawat upas kuwi minangka pusakamu. Kowe sing kudu ngutuhke warok saindenging badekan. Mergo kowe dadi tuwa-tuwaning warok badekan. Ana congkrae Nggala, congkrae Sura bangsat bentuk sing tak tutuh mung kuwi. Teteping pangesti saindenging jagat tansah manggih bagya mulya. Aku tak bali ning Ngampalu. Iya, sing ati. Kakang Nggala. Kowe kewahyon nampa ruyung brang. Nanging ngeling dan elingo. Nek nganti kowe kleno bakal luwal saka tangan. Loh, aja ngono. Kakang Nggala, piye? Wis kabeh ucape bangsat ora usah dadak hatimu. Yo, aku njaluk pangestu. Aku tak bali ana ing Kasihuan. Bali ing Kasihuan.
Sawise kang sira nderekake satata lenggah ana ing pendopo Kabupaten Galek. Apa winantura harja swanira Kakang Patih Hidur. Kantuk berkah sapa pangestu Kanjeng Patih Dikyolare. Anggenipun ngadhep Kanjeng Patih Dikyolare menika kalih nirboyo boten wonten alamat tunggal kewala. Kakang Patih Diponegoro Paring pangandika nalika semanten kula ngutus dhateng dika Kakang Patih Diponegoro ingkang supados nentemaken sedaya para brandal ingkang damel kapitulaning kawula ing Kabupaten Galek. Lajeng kados pundi Purwa madolan wusanane Kakang Patih Diponegoro. Kanjeng Patih Dikyolare Diponegoro kepareng matur lepat nuwun pangapunten panjenengan. Iya. Awit sadaya dawuh timbalan Kanjeng Patih Diponegoro sampun kula tindakaken anggenipun tedhak mrepeki para begal ing mapan pucuk ing pagunungan. Iya. Sadaya boten kuawi prajurit ingkang kula inggih nanging Kanjeng Patih Kepiye? kula ngruweni dawuh timbalan panjenengan kawit caksanan panjenengan. Kula pinanggih kalih Kakang Gunasedo saking Desa Kasiman. Sadaya kala wau brandal menika saged kasirep tegas mangke Kabupaten Trenggalek sami tentrem Kanjeng Patih. Gembong Jaya Gembong Pati wis kasirep dening Kakang Warok Gunasedo. Oh, inggih leres Kanjeng Patih. Ibune Tole Raden Sugro. Cek paring jawu ramani. Pangestuku tampanana ya Bu ya. Dan ing pamriki mudya dadosaken jimat boten kathah pinten ingkang garwangaken kesupeng pangapura bika jimat. Iya. Kepiye anggonmu bola mentah kabeh para putri kang sumandha ana ing dalem Taman Sari Kabupaten Galek. Cek kepareng matur menawi lepat cek pangapura dalem jaman. Kula nanggen kula wentah sedaya para putri ingkang sumandha wonten Taman Sari. Sedaya menika sampun wonten krambi. Iya. Malah kapura boten badhe kuciwangi penggalihipun panjenengan. Kaya ngono ya. Lungguh Kang Prayogi. Kestu Kakang Patih Diponegoro. Paring pangandika Menawi saestu Kakang Warok Gunasedo saking dusun Siman ingkang saged nyirep sedaya para brandal. Kamong nalika semanten kula nate paring dawuh sedaya para kawula wonten ing Kabupaten Galek ngirengake utawi ngabarake menawi Kakang Warok Gunasedo menika nggadhahi putra wadon ingkang nami Suminten. Kamangka Kakang Diponegoro inggih wedal sak menika atmaja kula pun Raden Subrata kula jodhokaken dhateng putranipun Kakang Warok Gunasedo ingkang nami Suminten Kakang. Jogane kali Suminten nggih anakipun Kakang Gunasedo saking Desa Kasiman. Bu, cek paring jawu. kira-kira silamu sarujuk apa ora lamuna panjenengan mung kepengin ajak bebesanan dening Kakang Warok Gunasedo. Ramani gandeng warok Gunasedo menika ingkang saged nentremake Trenggalek. Kula cek rumaos badhe lan sanget pamit panjenengan badhe ngajak bebesanan warok Gunasedo Ramani. Kaya ngono. Diponegoro Inggih timbalana marang
marang putraku Raden Subroto supaya marak ana pendopo Kabupaten Garut. Inggih mista dawuh nyuwun nambahi pangerten. Saka pilemu jumbuh marang ramane apa marang ibune menawi putra panjenengan sedaya putra jenengan cara mergo kakung nggih Dole Raden Subroto Kasihan kula kadung. kaget kang sira ndak timbali Dole Raden Subroto Gagap putut anggenipun Kang Putra Subroto menika sowan wonten ing Sukarno. Ing boten katalupan sebab kula rumasak jenengan. iya pangestune tak kanca ora liwat sen bejo wae pangestune Rama ageng Inggih sanget pamun. Semanten ugi bawah jenengan kajeng. Kang Putra Raden Subroto menika ugi ngaturaken sebab pituwatipun jenengan. tak tampa nggih putra semono kok pangestune ibu tampa menika ya Sangat pamun. Marang jenengan kajeng. iya Jonal. Rumaos kaget sebetulipun manah. Sak sampunipun panjenengan menika dawuh lawan Wopate Debyonegara kang sepados kula menika sowan wonten ing Pendapiak Kabupaten Tegal. Kitosipun menapa putra menika nggadahi kaluputan minggahipun katentraman wektu. Galek menika babar pisan putraku Dole Raden Subroto ora duweni kaluputan. Paribasane kaluputane sak gedene gunung anakan nggonku nyawang dening kaluputanmu nggonku nyawang kuwi mung sak menit. Wong kados. Ngene ya Dole Raden Subroto lan Kang Sira Kakang Patih Debyonegara. nggih. Rama iki wis sepuh. Rama iki wis tuwa. Bebasan adoh marang PTR, cedhak marang suci. Kamangka sak lengsere Rama jumeneng adipati ning Kabupaten Trenggalek. Putrane Rama iki rak mung sawiji Kang Sira Dole Raden Subroto. Yen dina iki Dole Raden Subroto Rama bakal lereh ke Prabon. Sakwise Rama lereh ke Prabon, ora ana pawongan ingkang pantes lan patut uga ndak wiji minangka jumeneng Adipati ning Kabupaten Garut. Ora liya kejaba putraku Dole Raden Subroto. Kira-kira saged apa ora Dole Raden Subroto? Panjenengan kadhuwara kudur kal sarene ing wedal sak mangke lengseripun Kanjeng Rama saking Pendapiak menika Kabara Kang Putra ingkang kapinggi jumeneng nata wonten ing Kabupaten nggih Kang Putra saged lamun to kula ingkang jumeneng pati wonten ing Kabupaten Kowe saged sadurunge Kang Sira nglungguhi dampare keprabon ing Kabupaten Trenggalek. Kang Sira kudune wis duweni pandengan utawa titikan salah sawijining wanita uga kaboyong ana ing Kabupaten Garut minangka dadi garwa Prameswari. Kira-kira wis
dadi condong rasane ngatimu apa? Kanjeng Ibu dalah panjenengan. Kanjeng Rama. Ngenani panjenengan menika wikrang bilih kula menika ing wekdal samangke sampun nggadhe titikan panika. Ingkang mangkinipun minangka sisian kula minangka bupati wonten enggal sedaya menika ngenani bab kawalitan menika kula tasih sampun Isih sepi iki tegese durung ana panggenan salah sawijining wanita. yektos-pun kados napa Yen pancen kaya ngono to Raden Subrata malah kawara tiwas kebeneran. Yen pancen isih sepi durung ana wanita minangka dadi condong rasane. Dina iki Raden Subrata bakal ndak jodohake putrane Kakang Warok Gunaseta ingkang nami Suminten Tol. kula panjenengan pangapuntenipun kanjeng lamun to kula kedah nglampahi jauhan kelawan Suminten putranipun Ki Warok Gunaseta Iya, menapa sedaya menika sampun panjenengan kendali wis namun kula menika kedah nglampahi kamangka tresna menika boten saged dipun jajal-jajal napa malih tresna menika nggadhahi sifat kalih adil lan suci adilipun boten saged dipun beksa sucinipun ati kalih ingkang nyawiji dados setunggal saya malih Kanjeng Rama iya tiyang winasis menika sampun ngendikaaken tresna katon kencana lamun tos sedaya menika menika saged dipun wastani lamun to boten tresna dipun wastani kencana katon wingko nanging Subrata Suminten kuwi ayu pasoyane senajan to bocah saka desa. Yen pancen tole Raden Subrata isih kurang percaya takonen wak Bupati Gedonegoro kira-kira ayu lan orane Suminten. Yen isih kurang percaya. Bapak Delmasi Subrata iki menapa sedaya menika aturipun Kanjeng Rama bilih pasuryanipun Suminten saking sose menika pindhaning Widodari leres ingkang ngendikaning Kang Rama panjenengan awit menapa Delmasi Subrata Suminten menika ayune pindho Widodari tujun saka kaya boten badhe goroh ingkang paman saestu menika Nggih, putraku Subrata. Kanjeng Sliramu kuwi putrane ibu lan ramamu sawiji. Sliramu kuwi wis dewasa. Wis pantes upama para wongmu mengku salah sawijining wanita. Malah kapunten. Ing bisuke sliramu kuwi calon alengku minangka gantine ramu. Mantu yo nggih cicit-cicilan iki. Ora-ora kok yen wong tuwa sing bakal jlontroke marang putramu. Gedhe lampun lakuke warok yo seco marang tunggal. marang panjenengan Kanjeng Kanjeng nilak ibu panuwun dumateng bilih ing wekdal samangke panjenengan menika sampun miji salah sawijining wanita minangka sisian kula ing mangkinipun dados nalendra wonten ing Kabupaten Solo nanging sedaya menika Kanjeng Rama boten teges kang putra menika mbagi ing wekdal samangke kang putra boten sagah nglampahi gedhapan menika Kanjeng Raden Subrata. Yen kapan kowe mbadali dening Rama. Yen pancen kowe mbadali marang Rama, yen Rama wis tumekaning pati diujurke ngalor, aja nganti kowe cedhak marang wangkene Rama. Subrata. Temen kok kebangetan temen.
bakal wani badali dening Rama nanging kok inggih panjenengan menika saged ngasah pedah kados pundi penalang salipun manah namun toh kula menika mbacutaken dhawuhan kelawan menika kula menika mboten gadhah Gusti kelawan aja yen to nganggep yen kowe tak jodhokake suminten kuwi ngasorake marang kerajaan ora malah kaporo iki gawe senenge kawula di Kabupaten Galek. Lho kae lho, Dipati Galek Dedongalem gelem jodohan wong jene warok saka dusun Kasiluman. namun toh panjenengan menika ngingi lelawanipun iwal dosa ageng pun Kabupaten Galek punapa sedaya menika kanthi kedhapan ngenani bungah ingkang panjenengan paringake kelawan bagus saged kemawon dipun lentu kelawan bodo lan dosa Kabeh mau kesane Rama, dudu kesane warok Gusti. Sukron. Yen pancen mbadani Rama, kok ora gelem dhawuh dening suminten. Guna apa aku duweni anak? Kakang Gedonegara, inggih lungkanen putraku Dore Raden Subroto. Yen gelem jak bali oleh kabupaten. inggih kakang jauh nuwun kabeh ameh Subroto ingkang paman menika katemben nampa dawuh nggih Kanjeng Pati Devyolan nggih Rama panjenenganmu menapa ingkang dawuhipun Kanjeng Manas dawuhipun ingkang Rama Den Masih Subroto monggo katuran kondur ing Galek tak tumuli bali wonten enggal nggih sewu paman Patih Devyanegara lamun to panjenengan menika mundi dawuhipun Kanjeng sami kemawon panjenengan menika mujudake lawan manah kula kamangka ing salebetipun pendapian kula sampun ngendika dhumateng Kanjeng lamun Raden Subroto mboten kersa kadhawuhake lawan suminten kanipun Pak Pramila paman Devyanegara mbok inggih panjenengan menika saged metah tumindak kang ala lan suci lamun kula kedah nglampahi dhawuhan menika sami kemawon kula menika sampun rak paudan jeneng wong gayan menika mboten saged dipun jajal-jajal napa melih kula menika ing marginipun badhe mangun bale wis umpami panjenengan dados kula kados pundi panjenengan menika mboten gadhahi
Raos tresno kawan wanita menika. Nuwun sewu Den Mas Subroto. Kados Menapa tadi kepupe anak kalih wong tuwa. Kamu nek jeneng anak iki pananggae kepengin mikul dhuwur mendem jeruk asmane wong tuwa. Kedahipun Den Mas Subroto menika mituhureh dawuhipun ingkang Rama nggih Kanjeng Adipati Divyongalih. nggih. Kawatan panjenengan menika kula saged ngrasake megi sedaya menika panjenengan kalih ing panguwasanipun Kanjeng Rama Divyongalih. Pramila ing Dasaman Raden Subroto sampun katumbung ing Kabupaten Dalang. Lamun kula kedah bacot dhawuh lawan seminten kula mesaka. Menika namung gigi awit Den Mas Subroto. Kula nampa timbalan dalem Kanjeng Adipati Divyongalih Purbawasih sampun dipun pasrah dhateng kula. Menawi Den Mas Subroto boten kersa kondur ing Trenggalek menapa ingkang pamantika lan mendala nyuwangke Den Mas Subroto kanthi rancetan. Lamun panjenengan kangen kelawan Raden Subroto ing Dasaman. Kula boten badhe ngadhahi kapsila dumateng panjenengan. Apa tujuan saka ing sadya? Thank you.